wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kuhen. Ini maki guys, wayahe mangan setelah nek mau bar masak langsung di sarapan. Review masakane Mbak Eni nak ora jajal. Sekitar apa? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Ya, mangan guys. Sarapan kok mangan. Dan hari ini nek dikek kecap jane nak mak tapi kurang seneng. Aku urung sarapan. Apa ya rusak apa kok masak ngendani mateng kok. Titik lawa tempe sama kerupuk legendaris. Oh, enak kerupuk ora. Duduh endi iki guys? Lah rasa duduh aku malah enak nang aku sudah kok kris-kris. Enak guys. Wis mulai nek salah. Wis bismillahirrahmanirrahim. Ya tak mangan guys. Guys, nah, guys. Sarapan jam 9. Ya. Jam 9. Setengah 11. Mosok. Yuk, sarapannya setengah 11 guys, enggak nih mateng. Guys, guys, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Benar, amin. Kok rasa kangkung yo. Kok rasa iwak. Anu yo, aku ora nganu guys, mergo itu doe sing asin. Doe tak korate. Besok. Enggak aku doang kan? Kurang asin enggak ambil itu doang. Sama aku kok. Oke. Monggo. Mangan nih. Orang desa ini ngene iki guys mangan. Mangan enak e. Mangan sing enak e anu guys. Seruputi karenan karena abene ngono kuwi. Pokoknya kok gak bawa kabelnya dewe kurang. Kurang jangan ya. Gimana? Makanya saya mau saite, mau ije lagi. Makanya jangan ada ije. Jangan. Alah. Gak ada anak gue, tak bisa senang ambil kangkung. Iya. Gila dikasih santan, ambil kacang, seluk enak. Sarapan pagi yang bar pol brodo. Sebulan campur hari. Sebulan deh ini aku gak tahu makan siang guys. Bar tempe kerupuk, bar kerupuk tempe. Pak E datang. Pak E tak tinggal sarapan. Lu guys, sarapan guys. Diremet gue lah, wah enak guys. Yang orang keturutan mangan kepok gendar dan sini nek dikongkon maketnya wedi nek rusak remuk guys. Nek neng kene kan tak suka ini tak suka kepok. Enak ngantak nyebel sabeh mak enak. Yang pentingnya enak sehat guys, mangan kangkung lah enak. Aku ngendek aneh hampir anu sempat larang kok guys. Siji saya mau mangatus, nak loro orang mau mangatus. Apa iki? Campur lah, kayak kerupuk mbak tempe. Pemirsa sudah sarapan belum? Harapannya sama apa menunya komen di bawah ya. Mau besok nek gamang bakalan jendan tak masak ya mak ya. Tahu mak kurang ke? Mana? Ada. Jadi nek pak eh, kalau memang pantak atau iya guys, tapi nek pak eh kalian jauh. Malam ya nih, cantik ini. Tapi nuk tak cantik ini malah. Enak banget tak. Enak kan? Maknya nak jadi lupa dia sedang tuku. Tapi nak bener tuku. Duh! Kan tuku disantap injeng. Pengen injeng. Cukupnya nyamuk. Dadah marai guys. Gak apa-apa. Kecuk ini gini anak adem.
Ulur, lapan, ngelas madang. Terus istirahat atau lapan. Bersih-bersih dapur. Terus istirahat. Tempe ini gak ngomong di goreng udon ini enak. Nah, pecel harusnya ditepungi. Enak enak. Nak pesel sambil sesetan. Nak kangkung saya rasmi nak naik sini. Parke sir. Apa jangan aku ni. Jangan kurang kurang pom. Nak kembali ni. Kok kok nyentek to ae. Sakmono mak gak kurang. Kangkung. Ora mak nah. Ora tak sang nonah, mung tuku dua mak. Jadi mau kesel tak masak satu. Lah nek kurangen. Gak kurangen ya wis masak sesuk. Halo. Tempene ya, Sen. Monggo madang, kurang ae tak mbok ya. Terus mak, nah, enggak nyaman. Dang disai, mau persis gak disai san. Terus bumbunya sama. Nah, ini sebenarnya sehat-sehat ni kemana apa apa, enak. Permain minum. Yes, marak. Ya Allah, kudu nangis. Coba. Aku coba tak juga kok ngene iki meneh malah tak isi dhewe. Habis. Ngene iki sakone nek ijek nek tak bersihin aku. Gak mentolo sego iso nek gak banget ta. Kadang aku tinggal tetanggaku, bar mangan nek dingengehno aku dipangane apa ora ya gak apa-apa sih wong. Pandan kakane suarep. Ana pitik no aja. Wis mati. Warek ngene iki kok aku mangane ora. Arek kowe mangane kok. Ora, ngono iki pemirsa dikirane paling mangane akeh iki. Ada wong mangane sore. Ana aku nek bermain pisan iki gak tau mangan lawan jarang. Nek gak luwesu tenan nek gak ngono. Tapi ngombene tapi dijodo. Nek gak ngono kuwi nganu, nek gak barising ngono kuwi gak mangan. Nek ngising terus rasane krucuk-krucuk-krucuk ngono kuwi tak gek mangan. Wis entek ngono tenaga iki. Gek mangan. Nek tak deloke pirang menit. Wis sudah habis semua. Pake 8 iki, Mak. Masa? Pake 8. Mangan kerupuk ae ada 8. Cuci mulutnya kerupuk dan kerupuk. Eh nek pemangan ki tempene ning kene, Pak. Kerupuk ini. Nek ana disiapi kok Pak disisoni. Gak ana ana ijek, nek malah erok-erok tapi ora tak sentap. Ampun yang gak bener-bener pasti kumpul. Karena kok nyeri-nyeri be ya. Tadi mulai aktivitas makan pagi. Setelah sekian lama makan subuh, makan malam, subuh dan pendak, pendak malam makannya, dan enggak pernah makan siang. Nak apa nak? Tak tahu makan siang lagi. Ada bu? Nak makan makan siang ke? Makan pengen lemunah kan dek lagi. Tapi yo, yo bang, kau lemunmu sih? Kita aje. Ambilnya kadang sosok dulu. Mak eh sakda aku sak dong mak eh. Jadi mana? Mak eh spesialik ini kita tapi aja kebaca spesialik. Nek spesialik tengah nak eh. Heli. Tak jalan ni kurang mangan. Tak kat jalan. Kau tak jalan ni kat tiup pengen nek solikin. Ay mak eh sudah celoroh yang kurang dalam pasar kini. Mak eh cilek. Mak eh dah nak nyari ke.
kurang mangan, aku enak-enak ae ngono. Lah piye yo? Maune lemu dadi cilik. Dikarenakan ya berposone ngantuk loro. Ngombene mae. Jeruk nipis sang resok. Banyangan jeruk nipis tak pakai gula. Soale pegele mari. Ngono. Atah yo ngombe jeruk nipis sampai banyak. Maem. Sarapan to. Sarapan. Sarapan mbek kangkung. Kreh. Heeh. Banyak ta to kangkung. Besok ki ki ta yek ing nang. Besok ngombe jeruk nipis karo banyak to gak usah. Sebelum makan. Nek amung ora durung. Sebelum makan nek wis jeruk nipis karo banyak. Dadi ngono cilik kaya main. Nane ngombe jeruk nipis karo banyak. Gak kayak pas mak elah roti aku gak cilik ya. Aku gak cilik. Masuk gak cilik. Mbok. Lawan sing ora-ora kabeh kan aku. Mak kan loro kae. Ngolek jangan sahur si ngurusi aku. Alhamdulillah mak wis mati. Mak yen lah sing masak. Sapa? Wes. Wes bali. Oh, kurang. Aku tok nek sik nek mangan, kono ditutup. Kok kok cek kok. Tok nek sik ya, Guys. Nek mangan, nek maem tak tutup nek sik lho. Wes larak gak kuat, Mak. Nek coba ya, saya pemirsa tak dibalekno ya, tapi lu gak apa-apa. Enggak tak takut deh, kok iso. Aku sak mingkup. Susu mingkup. Susu mingkup. Wes kita cukup semena yuk keselane mau sarapan pagi bareng kangkung. Gak jangan bareng lupa. Kangkung. Menunya kangkung. Wes tok gak popo makan. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Ojo lalu di share sebanyak-banyaknya di bawah. Ikan aja sepit. Ben hani nikmat iso kejadian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti duit nanti yang hani duit tuh yang glowing. Mangan warak nandang utah kemahitah hasinawi. Dadah.